Wengi-wengi, guys. Ngopreki tanaman. Iki jeruk nipis. Iki jeruk pecel. Iki tomat. Oh, aku juga punya. Iki jenenge mbuh apa? Iki apa sing apa? Iki kencur nih, kencur kaktus mini. Ini yang jumbo, cakep ya, mentol-mentol. Iki yang pakai api sing iki seger banget iki yo. Sampai tukang kebun iki keringetan. Kesel ra iso turu ngoprek iki tanduran. Bubut-bubut suget. Dan nek iso ora iso tangi turu badal kerja kabeh. Jane bengi. Lemu lho ya. Anu kok. Apa? Tomat. Lho iki jebeng ya, Pak. Lho, Pak. Sing tak tugel, Pak, ke. Iya ta? Iki perlu digunting meneh, Pak. Sing nyepamprang ini digunting ben anu, Pak. Ben kuwi. Ben semi meneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alat. Wis, bro. Ancepno ora kowe tanganmu anyepan. Lho, apik jebengane. Enak ulah nasi. Enak ya. Musik. Lho, laler. Iya jebengane oke. Iki jeruk apa ya? Kayaknya jeruk anu deh. Jeruk peres kae. Ala jeruk peres jeruk. Kayak ngene Mbak Neti kae ya, Pak ya. Ada yang sumur. Tapi kok iki Stek. Dia kata, tuh, stek kan, di stek, karo jeruk kuwi. Iki jeruk nipisku, ora nek jebeng-jebenge belas. Iki tak guntingnya kali ini. Oh yo ya. Jadi kebanyakan daunnya ke sana, jadi iki ben apik kenceng munggah. terkotak ya. Hah? Murah lho, apik ngene. Bengkong kok. Iki nek ketok sing iki ya. Ih. Kira mau ketok lagi. Wes. Enggak. Itu kan udah. Kalau saya Letak cendak. Matun. Iki apa dipateni wae ya? Pone. Iki. Yo jaya elik mas patene. Itu dipotong ngono. Oke, nek ilang lho kaya ngene. Mesti dipotong kene ngono. Ojo. Apa ya? Ijo. Ijo. Orang sirami.
Sambut sirami. Sirami. Bicara terus. Sirami nek anu. Nek udan wis disiram wis wakil Gusti Allah lagi kok ceklek. Guntinge. Kowe ngungkek. Kok ngungkek sih? Wong sok kena dianu meneh kok. Delep nih. Kugelem. Oh. Ya sapi sih. Udah. Jadi kini ditugel digo disalah ning ngene urip. Ditugel. Iki jebunge apik meneh, Pak. Iki diketok sing ngene, Pak. Sampeyan ketok pucuke niku. Dadi ora munggel-munggel dawa. Kayak ning ngendi. Deleh kene. Lho, mburi kene. Apik ya. Betul. Namatnya tanduran ijo-ijo. Iki jen bodho. Resene ram sih. Ini kudu suweke bocah-bocah. Kene iki bodho bocah ngaji-ngaji lho ngrathel.